Gawe tape telo ternyata semudah iki yo. Iki aku njajal pertama kali, hasilnya lembut, empuk, manis luwegit yo. Carane gawe, nah iki ana telo menyok, berarti sekitar 2 kilo kurang yo, sekitar 1 kilo 7 on. Iki dioceki sampai ruwesi. Lah nek bar dioceki ngene iki wajib dikerik pinggire, kulit arine iki dikeriki kabeh sampai resik, sampai keset. Nek oleh ngoceki wis bar kabeh kaya iki diketeki sesuai selera. Karena aku seneng gede-gede dadi tak keteki gede-gede ngene iki lho yo. Bar ngene iki terusan diumbah sampai ruwesi, dikopiok bolak-balik, bilasi pokoknya sampai banyune bening kaya nggonku ngene iki lho yo. Nah, iki wis bar, iki siap dikukus, saurunge dandange dipanasno. Dikukus ora terlalu mateng, kita kukus sekitar 20 menit yo. Nek wis 20 menit telone diangkat, terus dipindah ning ngadah, diangin-angino kaya iki jarno sampai bener-bener dingin yo. Lah nek wis dingin nemen wis adem iki siap ditaburi ragi. Baru ngono tatakno adah, lapisi karo daun pisang. Terus telone mang ditata sing wis kena taburan ragi kayak ngisor, ditata kabeh ngene iki. Baru ngono dhuwure diwur-wuri ragi neh yo. Lah bar ngono ditumpuki neh sampai telone mang entek. Lah sing terakhir ditaburi ragi neh yo. Bar ngono dhuwure terus ditutupi neh godhong gedang iki tak kei 2 lapis ben bener-bener rapet, terus dilipet-lipet dhuwure ngene iki yo. Bar ngono ditutup neh nganggo tutup panci utawa nganggo cowek. Nah, wis ngene iki siap didiamkan selama 2 malam yo. Nah, iki lho yo hasilnya setelah difermentasi 2 malam, wayahe saiki dibuka tapene. Masya Allah yo semerbel, lambune wangi. Iki teksture gembuk, lembut, pokoknya manis legit yo. Alhamdulillah pertama kali nyoba langsung berhasil.